Ci. Sering dah lulus dari mawar. Hey, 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 hey.
membuka dalu menika. Nggih. Rame sekali Mbak Iin ya. Nggih. Alhamdulillah. Sugeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, halo. Bu. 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 Dijawab ta, Bu? Men ngantuk ta sampean, Bu? Wis sonten lho, Bu. Assalamualaikum. Lah, ngoten to. Ya, ya. Wong akeh semene jawab salam kok dibaten. Dibaten iya. Nggih, alhamdulillah Mbak Ida Kalola. Nggih. Ra ketang wis salame jawabe dibaten. Dibaten. Nanging ra masalah. Nggih. Sing penting tamu dane ruame nggih. Alhamdulillah nggih. Saka dulur-dulur WML juga banyak sekali. Iya. Matur suwun sanget diaturke kagem panjenenganipun ingkang ngagungaken kersa. Pak Tahar. Pak Tahar sama Bu Nur nggih. Bu Nur nggih. Terkhusus nggih. Mbak Sumi. Mbak Sumi. Mbak Sumi kok ya wis pesen kok ngisor ya entas. Engko permintaane Mbak Me pokoke dikon turun kowe. Turun. Kowe dikon ngerampok kowe. Ngerampok Mbak Arek Sumi. Kowe ngerampok jajan apa gedang apa bolu sembarang dengan ya. Gue dengan ana kabeh ning ngono. Jajane metu tamane munggah. Munggah. Engko. Tamane medon karek piringe. Sapa sing kandha? Ora. Aja kuwatir. Engko tak omonge masih sing rambuté gondrong. Sing ndek mau. Sing ndek awan joget karo nyawen. Mas Arju. Mas Arju. Mas Arju kowe tek sok tau. Mas Arju. Mas Arju. Kok tak pesetke bolu sak nganu sak apa jenenge? Sak keranjang sing gawe oleh Blora ya. Iya, teruntuk adikku yang dihitan. Nggih, Dik. Dik Samsul juga Dik Inara nggih. Muga tansah dadi putra ingkang saleh-salehah. Amin. Digunani tumrap wong tuane kekalih. Amin. Pokoke doa terbaik nggih buat adik-adikku tersayang. Nggih. Yo sing pinter nggo anggone ngecakke. Saman menikmati bentuk yang baru. Yo jendis. Sik lah. Lah apa no? Lah orang dia bojo bukan ngecakno karo sapa. Maksudnya orang perkara kok bojo-bojo kono lho Nas. Terus jangan sampai pipi sembarangan kayak oh, aku kamu. Iya. Kita kan pipi sembarangan. Tapi iya kok ana nggon pipi sae. Angge kagem keluarkannya Pak Tahar nggih. Pak Tahar nggih. Mugi-mugi tansah penyaringan adem ayem. Amin. Rezekine kuatah. Amin. Panjang umur Mbak Sumi ugi sak keluarga nggih. Mugi-mugi rukun karo tangga teparone. Amin. Amin. Nyatanya tamu undangannya awan, sore, bengi, soyo, wakeh kok ya. Apalagi WML. WML yang hadir banyak sekali. Yeah. Saking Kudus, uh-uh. Saking Gabus, yeah. Saking Longgong, saking Pamotan, yeah. Pancor, Saleh, yeah. Rembang Kota, Sumber, Lego, jangan Cabe. Lupa Blora lho. Blora hadir. WML Blora. Oh ya, saking Cabe, saking Sering. Gosek, Mbah Rasupi. Sokor ditolak saking dia kenal Mbah. Langsung di WIDP. Ya wis disemayani gosek iki mesti ape nemoni iki mogol sik iki mesti. Ngono ya, Dek ya. Ya wis belum ada permintaan nggih. Napa sih Mbah Sipek saking jakenan ngersake tembang? Oh, enggak, Mbah. BML. Apa nanti saja? Lintang hati. Nanti saja. Oke. Rara mendut Mbah, wah cocok sekali. Uh-uh. Matur suwun, Mas langsung katulang Rara mendut nggih. Saking Mbah, wih. Nggih sayang. Uh-uh. Nyawer, iki ya nyawer iki. Iku balam dhewe. Oh balam dhewe. Aku ngene iki semangat mergawe antas. Lah kok ngono, abane seragam anyar ya ngene iki. Seragame jahitane wong kerikilan dhewe. Tukang laundrine ya iki lho omahe antas. Omahe sing dinggoni. Monggo ya. Monggo. Seragam saiki aneh ya. Aneh piye terus he? Aneh piye? Piye? Seragam saiki aneh. Lah kok iso? Iku ana miline bareng. Kok milih-milih sing saya? Apa itu? Korden ta apa? Lap keringet, Mas. Iki ngono ana gunane lho, Mas. Apa rom? Hei, pom aku kukur-kukur ra ketara tak tutupi ngene. Oh, lho mosok penyanyi ape kukur-kukur ra isin to. Wes ah, kowe ku rasakaken maido perkara rantuk jatah itu. Ya Mas, yuk. Katuran pamundhas saking Mbawi. Ya Mas Dito. Very cookies. Ya. Mas. Selamat Mas Solihu. WM Fighting Pasukan RHS. WM Audio. Dan titungai ngawangi, pranacitra ganti.
ngayu ora beto rasane ngatiku ning desa panus lirang. Yo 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 Kak Yogi yang dari Batangan Arif yuk. Bandar Wedos Mas Arif kok kudu kata simbe apa iki klapa muda saumpama bakar ngasih aku seneng nyawangi kalau siapa semen gresik karo Mak Popi. Oh bakal beras. Halo makku, cintaku, cantikku, manjalitul bakal beras. Bakal beras. Yuk. Oce sumelan ningati nganti tiba sehingga sang ikmo. Ngebang awetan hari naik kepidak ya was kan aku gak di motor nyesoyo kurang nap ya Wahyu Mangga Mas Ik hey Desti sir ya hati-hati aja mundur-mundur Wahyu Mangga Bukan saya.
saking Jakarta Tanjung Sari, tanggane dhewe lho, Dik. Tanggane dhewe. Mesti banget kuangene ya. Nggih, dangu mboten sowan mriku. Ya mergo maine manggo lho ki rada ada-ada kena lho sayang. Di taman iki, okay. Mbak. Apa-apa napiye? Nek mau saking Simbek, ngersake terpaksa yang nyanyi cewek. Apa ya Mas, kok rewel karo Mbak Tiara kok emah? Oh, iya. Sekarang nggih Mbak Mela dikene. Mbak Mi tolong OTW dulu nggih. Tembange Papa Bro. Wow, gitu ya. Apa iki? Ya wis utamane dhewe. Oke. Mbak Mi tolong OTW nggih, wis ditunggu sama Mbak Sumi, sayangku. Ah, kok enggak dadak batur-batur kok nek tekan kono aku dhewe kok ning dhuwur malah. Aku kok nek ditolak piye terus kowe rasa tekan kene. Wis nampani sangutok wis go kok. Enggak apa-apa. Mas Gentong tolong Mbak Mi sangoni mik satu ya. Mik rem, iki dak ana ndo rem. Ayo. Iki lame ana ndo me. Aja ngono senenganmu kowe. Kang iki lho kancaku bar nguntal portal tulung omongane dhuwure kaya mbah. Endi bocah iki? Endi bocah iki? Eh. Bojo biduan, bojo ketoprak ae ga. Ya, monggo Mas. Sudah masuk tiga ya. Bapak Bro. Bisu ya. Monggo katrone Bapak Bro pamit sate lan. Hati-hati Mbak Menyo. Awas kejiret lo. Hati-hati selendangnya nanti nek kecantol. Kan wedok. Oh iya. Cantil. Cantol. Ayo. Man paman. Pokoknya bingung mbak Mbaknya harus terang. Tak pemerikil. Loh ditoknya tak apa-apa. Sanjangi kalih Mbah Mogol nggih Pak nggih. Turene kula diken mandhap ngoten. Nggih. Mbak Sumi sing madosi Mbak Menyok. Nggih. Mbak Sumi engkang pundi to jane Pak? Tulung iku Mbak Menyok dituntun. Nek kesasar lho, Ci. Aku mandek ning kene ae ya. Ora masalah penting ana kasile, Ci. Ana abang-abang. Piye sayang jalukane bapake piye sunane? Mbak Sumi. Pamine Pak sinten nggih, Pak? Mas Damin aku Pak Toto. Nggih. Oh, Pak Toto Mbak Arum. Pak Toto niku pucak wangi merong. Tukang suntik. Dalem. Oh, mantune Mbak Sumi. Nggih, mantune Mbak. Ayo Pak Toto dikudang Mbak Me. Ya, Mbak Me. Pak Toto sing baju biru itu Mbak Me. Nggih, leres Mbak Arum. Pak Rumis. Pak Toto sing bringose kuandel ngono. Iya, ya. Ayo. Ya, Mbak Me. Pak Toto, ya. Ya. Pak Toto, sing gagah-gagah dhewe. Napa mriki wonten bapa perangkeli. Pamane lima ranggi sulaman. Napa jenengan ngertos Bapak Broke kula sing kenter teng kali wingking ndek wau, Pak? Kali gareng isine pempes. Bojone iku pirang-pirang. Ngguri ora ana kali aja bodene kowe. Ana arep gareng isine pempes kok lho pirang-pirang. Kali Pak sinten? Dibeta Pak sinten? Pak Apit. Nggih. Pak Apit sing ndi, Nyok? Iki nggurine Pak Toto. Iya, wis cocok. Iya, tak karo njaluk bensin ya. Oke, bensin terus kowe nyok. Angkatan baru. Angkat? Gak kuat aku. Biasanya menyok sing tukang ngangkat ikan sane kok ya. Pak sapa, Cak? Pak Apit. Pak Apit. Pak Apit sing ber
Mbak Sumi, Mbak Arum. Mbak Sumi. Oke. Si TikTok ini. Iya ada masalah. Mbak Sumi sing berik. Ayo mas. Kuatik orang ngini karo aku lah mas. Mbak Sumi lanang ya. Mbak Sumi lanang aja. Oke. Kandungnya orang, aja sok tau gak gue aku seneng. Mbak Sumi sing ditimbali kok Mbah, Mbah Sumi. Dalem, Dik. Nah, jenengan ngertos papake kula, Mbah. Ngene ku cetakno rupane apa ngono lho, Nyok? Rupane ya abu-abu monyet sithik-sithik ngono. Apa rada mangkak ngono. Iya. Jenengan ngertos napa mboten, Mbah? Ora. Oh, ngoten. Nggih, Mbak Arum, dalam saya. Kok langsung dan balik aja. Iya. Kalau gitu kita mususi saja bareng-bareng ya. Nin yo mas, sing aku ana sing bar nguntal portal. Endi lho bocah iki? Mulane. Sing endi bocah e? Mulane. Mbak iki lho tapi nandung. Mbok. Ya Allah, ente kadang-kadang ki aja ngono to, Cah. Bento ya bento, tapi ya aja ngono. Tak wadulno kakangku lho. Iki menjelek-jelekkan pemandangan. Tulang iki jendar, lu ngangan dar. Terus senang gak ontran-ontran. Nggak dibalas, ora terima. Sampun kataran Mbak Sumi nggih, pamulyan Mbak Menyok sampun mandam mun diaturi. Sing penting wis weruh Mbak Menyok, cantiknya Mbak Menyok. Nggih, mpun ayem. Disangoni bapak-bapake matur suwun nggih, Pak nggih. Rezekine kathah sak keluarga pinarya seger waras. Amin. Sak keluarga sak anak mantu sak putune kuwabe ya sanya. Ya, memenuhi permintaan yang sudah masuk. Urutannya wonten terpaksa. Oke, terpaksa Mas. Sing simbek. Cewek ya Mas ya. Cewek Mas. Oke lah. Semoga WM yang mau minta request lagu semoga langsung aja bengok ya. Yes, tidak usah pakai lama. Yang di sebelah kiri, sebelah kanan, di belakang Sugeng Dalu semuanya. Yeah. Apalagi yang lagi nonton streaming selamat malam semuanya nggih. RHS Shooting juga WM Lighting dan Kantong Channel. Chandra Vesial. Oh, tambah satu. Tambah. Ya, okay. Semoga Mas. Ya. Yang dari Gampang ke saya umroh mas. Masih. Oke. Yang dari Gajah Mbak Tangan, Mulaan Juana, Blogong Kudus Gabus, Pati Kota, Cabean Sumber, Sambong Sumber, Kudir Baksa. Bermurah hati
bakul beras goyang dong. Mak Popi, bakul beras kan goyang mak. Thank you.
Si sing dipikir ora lagu ah cuy. Apa cuy? Iki lho caranya bayar piye. Meneng gak gong lunas iki meneng. Ya it ain't no problem, it's okay. Ya penting gak selan salin. Sementing selan salin alhamdulillah. Sombong amat lu. Sombong amat lu. Gue nek dihujat kowe aja ngono kowe senengane kan. Terpaksa samanya permintaan dari siapanya tadi Mbak? Simbe ya. Tadi juga ada permintaan aku sampai kelalen toh, sampai lupa iki mergo faktor uyoan. Utang. Usia ya, ya. Ono rindu tapi malu. Dari Mas Joko yang ada di Jakarta ya. Oh, Mas Joko. Sing nyanyi kutunya Mas Edi. Oh iya. Dibungkus spesial buat Mbak Indah, Mbak Indah. Sulistyaningsih yang lagi kasmaran cuy. Wis. Surat terakhir. Surat terakhir lu Mas. Oh. Mas Handoko merantau nang Jakarta juga. Oh, wes gak apa-apa. Ya, gak dijak ya. Lho, lah kowe lu ngetoprak. Kok njaluk nang Jakarta terus kowe nang kono ape ngopo? Ya biasa. Ape ngujat sing ngetoprak. Oke, tak layani Mas. Yuk, Mas. Olawani aku. Rindu tapi malu. Kayak Ira lho, Tro. Aku makanya Mas sama aku takut, Mas. No. Sopo sing ngono? Iko, ape disabar? Pamer. Rindu tapi malu, yuk Mas Edi. Ya, ya tro, rawi tro. Ayah ada. Aku. Semono lo Mas. Mas Damen, hati-hati lo guys. Aku rindu. Tidak jadi penghalang ya. Nek dia mau bojone. Loh, nyawer tok e lho. Gak apa-apa, Mas. Dudu anake, Bu. Dudu, Bu. Dudu anake kesempatan iki ya. Nos. Sidowaya, oh bariknya Sidowaya. Terima kasih ganteng. Menambah kerinduan. Nyanyi neng. Iya sayang. Apa kabarmu, kasih yang jauh dimakan. Adakah sampaikan. Aku tremor Mas dengan rombongan. Aku rindu, serindu-rindunya. Tapi ku malu untuk mengatakannya. Aku Padahal adik, boleh ngomong.
semoga takkan berpisah untuk selamanya. Berbunga-bunga hati ini, mugi-mugi tadi ya. Amin. Permintaannya lagi ya, Dik. Wadah sangat. Iya, wes rapa memang Mas Angga yang ngamen 10. Iya, Mas Nek, wow. Rindu, aku rindu kamu. Iya, pokoknya aku harus diling-ling ya. Okay. Soalnya aku ya rada lali sih kok ngamen blura ini mah ngapa ya. Oh, konfirmasinya ya, Mas, ya. Okay. Ayo obati rinduku dulu, Mas. Bar malu terus diobati Sita ya. Sita nyanyi dewe gak mau. Sita wayah, ayo guys, avatar dengan kekuatan air, mas. Udara, tanah, api, dan becek, yuk. Becek. Lah iku lho apine arek disiram banyu ana kobongan mulane dadi becek. Ya, Mas. Obati rinduku versi cowok ya, Mas. Kekuatan angin dan api. Wis tak sebat nang kono kok iso. Ya. Iya. Ya. Sida wae ora sepele lho iki. Iso tenaran. Apa mang aku nek lari? Iya, aku lupa, Mas. Tapi gak akan lupa kamu kok, Mas. Dek Yuda yang dari Sleku, yang dari Lasem. Yang ku cinta, kaulah yang ku puja, kaulah yang ku terkenang bila malamku terbayang. Datanglah saya
Muni mendoakan kau cepat pulang. Sudah lama tak bertemu, sepi terasa hatiku tanpa dirimu. Jane gak ngerti nek asline kekuatane nang sirahe kene ditutupi ya ndas. Eh, miku seragane 3,5 juta separo kok iso. Ya. Makasih Sidawaya. Mantan Batire juga sampean nggih. Urutane Mbak In. Aku nek lali ro. Saya saka Gajah Mang lho saya. Oh iya. Bojo biduan. Monggo Mas, langsung diputer. Tadi tuan rumah juga minta ada Mas apa Mas Sekon? Gak ro. Saya mau arani Mas Kebo Mang lho Mas apa? Oh, Mas. Mas Ngarju minta ada senyang biru juga. Monggo ya. Baca biduan. Ya. Nyanyi deh. Siapa? Nyanyi, sembarang, sembarang. Foto. Ya wis, ajit. Adam. Hang, foto hang. Ya foto sih. Ini wayang nyanyi ya, aku bukan dungo ini. Yeah.
Masalah dek wis mari tandane ya. Alhamdulillah. Bar mangan babang lanang sing mangan menyok. Lho kan mengalir kekuatane. Mengalir kekuatane. Ada ngamen 10 sampun nggih. Eh, ngamen 10. Bojo biduan saka nganu gajah Siti ya. Okay.